Rukun Islam kang lima puniki mantan vokalis Campursari Sangga Buana. Wah, Dek ya tau mondok. Wah, Dek rene. Tau mondok ki mesti masalah ngene-ngene ki apal. Wapal. mondok Pesantren? pesantren. Mondoke ya ning rumah sakit, Mas. Oh, Alhamdulillah Mas, kula dereng alhamdulillah. Lho aja. Ayo aja. Lamun to sing wis dikanugrahi sakit ki berarti kudu disyukuri Gusti Allah ijek eling nek duwe kaum. Betul. Ora kae dikeki lara kae ra Sopo? Acare. Ora tau waras iki Mas, wis entek sapi papat mula-mula ijek ngono kuwi. Katindakno mring para sasama aja padha dilaleke. wah suarane hebat. Tembang iki mbalike ning gone kuwi mau. Napa? Islam dulu disiarkan oleh wali-wali melalui gamelan dan wayang. Betul. Mulane ana ukara saka tembung kalimah sada. Apa kuwi tegese? Kalimah sada ki tegese kalimah syahadat utawa rukun Islam. Sing pisanan. Lah kuwi. Ayo terusno Le. Mas. Kok kaya bakul pentol. Rukun lima niku sahadate kang hangka Rukun Islam sing pisanan iki syahadat. Syahadat Mas. Dadi nek bar sunah terus balik ki nek salat hukume wajib. Nanono. kang angka salat Nganggo ngono barang to. Ha iki juk bar syuting dilo nganggo ngene Mas Miki. Oh, kang angka loro salat dene kang katelu nanan. Saingan Mas nek iki cuma swara ya apik aku cuma raine apik kene. Coba kowe nyuara Julang. Ramadan nindake poso. Ramadan nindake poso. Wah ya wah. Kene mantan ngurusi Istiqlal Mas. Wah, kowe kuwi. Wah kula nek teng Istiqlal Mas. Piye? Bagian madakno suket. Kebersihan tak kira tukang adan. Ora apa-apa lillahi taala. kapat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna Pepeling karo Mbak Diah.